Walah, alhamdulillah, Mbak. Lumayan, alhamdulillah. Gede ya Pak Lurah. Oh ya, semua kayak Kang Lurah. Antri kok akeh Oh. temen. Bela gue. Iya, Pak. Alhamdulillah, ada yang kowe wak. Oh, iya oleh no? Oleh. Wah, alhamdulillah. Ini gede antri orang lho. Akeh. Alhamdulillah semua wak. Gede antri koyo ngono lho, ketemu aku rite. Ya, enggak cukup nopo sama aku ki wong tuwek to lene aku pun. Ya Dek, bayar aku paono lho. Piye kowe iki? Babakan bantuan bayaran kok tolong kalau wong gendang. Lah saiki ki obahe duit lho, Kak. Anu, Sapa sing kok goleki? setuno pamong sing tok lho ra ketok ning ndi lho pamong iki mau kabeh. Antri nang kono lho. Ben ra kesel kowe. Lurah ning ndi lurah. Kuwi ning jero kono. Nemoni lurah njaluk, kowe njaluk bayar dadi nganu kok sok. Direm kowe lho. Kak. Nekat kowe. Hah? Kowe aja nekat. Aku metu lurah kowe iki. Yo lak ono jalan tiba tenan kowe engko. Nang ndi anakmu? Ojo. Piye kowe kok panjang muni-muni tenan. Kok antri kono kok arep golek lurah barang iki lho. Assalamualaikum. Kersan apa, Kong? Mbah Lurah wajan, Mas. Mbah Lurah teng Jawi mriko lho, Kong. Kok iki lek diomongi. Kowe meneng ae to wae to. Wis diomongi kok. Wah, nek jobo. Diomongi iki manut to, wong gerang. Sok urusan yo ngene iki anakku ning. Oh, kae. Lah ya yo ora. Alhamdulillah. Mbah Lurah. Desa itu perlu apa? Berarti ini mendet bantuan. Berkasih sampun komplit nih lho. Berkasih komplit lho kese. Apa ndak duwe anak tawa cucu? Ben mewakili panjenengan to, Mbah? Wong wis sepuh kok. Tak cukokne ge bayar aku 20.000. Mangkah duwe kae. Kira-kira mboten parang diwakil. Parang ya. Nggih. Upamane wis sepuh. Terus arepe nang bali desa susah karena wis sepuh. Minta bantuan putrane. Saged nggih. Utawa cucune. Oh iso. Sing penting cucune kon nggawa identitasnya baik, foto apa itu KTP. KTP kali kakane. Kakak, ya karo kakak sing kok gawe iki. Kakak, Ngono lho, ya. iya. Nggih, nggih. Bisa. Oh, Heeh. Tengko dikei dilampiri keterangan domisili kok kantor desa. Ngono lho, Mbah. Omahku Mas. Omahmu. Oh, Iya. Diantrekno ra gede aku yo wis bar cukup ki oleh. Diantrekno apa pe bayar 20.000 gese. Ya. Oh, titik bayar itu lho, Mbah. Nah iki 20.000 lho. ndak oleh ya kan? Oleh enek warga wong liya sing arep njaluk opah njupukne ya. Kuwi ndak oleh ya, ndak oleh. Dadi rugekne bae. Bisa Mesti enggak? Bobok. 20.000. Iya toh. Nggih. Sembako bantuan lho kok dijaluki opah, dijaluki duit. Nah iku. Nggih. Kuwi ora pas ya, Nggih. ora pas. Ya terus niki saged dipun wakilaken intine Iso, iso, Bagong ya. Iso. Ibu-ibu kowe. Ya. Aku ora sida 20.000. Ora sithik. Oh, sudah bayar titik duit wak. Sok sesok kongkon
cucune ya. Nggih, Papan cucune aja rene dhewe ya. Wis aku madoni ae. Jangan pakai suara juga lah bagus sih Bang Lurah. Wah iya bagus. Jenenge lurah kopi nyatut. Oke. Ya. Ini kalau kados gandum apa tuh kudu biasa Wah makan. gandum ya nek kabeh perangkate mlumpuk iki Mbah Mudin. Oke, Bang Lurah. Selaku pelayan ya. Aku Sing mulai pelayan bisnis ya. itu bantuan. Oke. Ya cakon. Kae gandum. Tak mandi tak gandum iki. Iki sapa iki? Ayo. Gandong. Ayo sapa iki? Ayo. Sapa nek kowe? Lo putune mak lampir. Iku tuh Bang Lampir. Oh iya. Ya wis ngene iki, Mang. Iya. Ya aku juga benar benar kowe. Antri. Alhamdulillah ora rezeki le. Kondom. Iya dah. Ya. Dong. Hei. Nyapa lo ngaku? Yo beras suku beras. Yo, sik enten ana kene. Yo, sik. Loro. Bisa tak cukupne wong bayar 20.000 ora gelem. Iya gandum gratis. Oke mantan lo. Ngendi? Iya kemana kene lho. Kan disugih lah. Wes Alam saja. Wong gerang kok iso. Ngendi? kene. Kono aku bangun sepeda suwek. Bayar aku karo suwek wis. Kene yo. Cuci gas kelas Oh, suci. yo. Kelas suci. Sik ngene nah. Loro. Wong bayar 20.000 tak terus teko omah. 20.000 gese iki. Ngene nah. Kono. Wis ora yo. Cetok lho coban budak ora kok bae kok yo. Ya wis kok cepuh. Cek. Hei, nganti. Kae wong bagus-bagus kok sapa karo wong ayu-ayu. Petugas koordinasi sosial sing gawe beras desa iku kok kae. Liwate. Apa aku tak ngomong Pak kan ya? Ora apa-apa. Heeh, yo. Ngatur suwun. Ngatur suwun, yo. Iya, rezeki kan. Ono disangoni, yo. Ya. Ata-ata wis. Atur suwun. Alhamdulillah. Lengo oleh beras oleh. Ya. Dulur-dulur kabeh padha oleh rezeki ngene lah. Intine ya matur suwun banget neng Menteri Sosial karo pengurus sosial terdekat. Dene ale membagikan kok ya rata. Alhamdulillah. Lengone barang bani kayak ini goreng tongkol kok. Alhamdulillah. Bro. Loh, apa? Terus piye ibu deh? Dulurmu lanang, Lamul. Iya. Iki dino nek gone Memet, kok gak putune. Kowe Eh. kangen karo dulurmu lanang. Ora kangen piye wong aku butuh duit gede to, Pak. Dudu gede iki arep lagi apa? Sik to. Jare aku kon ngadeg dadi lurah. Iya aku krungu selang-seling tenan nek aku telepon ngene iki gek jajal tak takon tenan. Lah ngene, Saiki kowe arep maju tenan. ngene rek satu kanca tawa dulur ki ndukung. Pokoke aku yo banggah maju nek enek dukungan kok dulur-dulur maksudnya. Cocok iku. Anu, ngene kae. Engko lek ngono aku main ning jurimu aku tak ngader aku engko. Yo. Sing aduh, sing lahir batin to pokoke. Wong eneng info dulurmu lanang mrene ngono yo tak omong gitu. Iya. Iso kowe iki arep nyolong mentok iki piye jale? Kayak gini loh, ya besok ki lah aku catu ngasih berhasil jadi lurah. Ora mungkin aku kok lali karo kanca, ngono ki ya ora mungkin. Wis jelas. Oh, heeh. Temen yo. Iya. Ya pokoknya Anu yo. iya. Pokoknya gini, aku ki njaluk dukunganmu lan kanca-kanca iki ndukung ki sing lahir batin. Ini ya, tak omong sik rungokno ya. Aku ki sing tak modal magang lurah iki kan aku ki duwe
bagian ning gone Mbah Mul kuwi sing wujude sapi. Ning sapi kuwi biyen iku diopeni kono kuwi seneng 9 tahun 10 tahun. Mula iku kena tak. Tapi sing ning kandang iki lho. Lah, iki kan yo sapi wong tuwek biyen sing kon ngopeni sing dipercaya ngopeni iki kan Mbah Mul. Iya, kayak terus aku iki mesine titik oke kan dipanggang di bagian ngono. Lah, kuwi rencana aku tak gempak-empak yo ngalon ke lurah. Oke, ngono to karepmu. Iya. Sing ngene, kowe lek wis nang makulon nang gone Memet, kowe telepon aku tak rono. Oh, alah ngono ya. Ya. Nah, kek kok Kalau ngomongin lemu arep maju magang lurah kuwi aku jagongan karo kowe piye penake ngono lho, Kak. lah, apa maksudnya dibentuk tim sukses gitu. Awakmu sing mandegani bocah-bocah kuwi supaya gelakno intine. Iya. Yo wis ngono yo, Kak. Kowe teko gone Memet aku teleponan. Oke. Tak ngerono. Oke, ya wes. Oke. Yo wis iki. Ayo. Assalamualaikum. Ya mestinya lek mulai tahun 16 ki lek tekane sebenarnya ndek urusan yang biasa jajan. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Lah iki 16 tahun. Kok 16? 10 tahun paling. Ya wis tak ceplokane Kang Mul. Utawa lek ning omah cek pitung. Iya kok rasanya mesti domeli aku neng gak mau. Kaya tak terni diingi pisan toh. Pret iki udah neng ngongkon neng ngomong arep oleh opah lah kok tutupan kabeh iki mesti rane gak mau. Iya opah kuwi. Duduknya anakmu. Aku wae ini pasti nek oleh opah pisan pret iki juga neng-neng. Jaluk 20.000 yang 10.000. Kon antri dhewe gelem. Malah dipadoni lurah pisan aku. Opo iki? Mat. San. Larane piye iki? Cek piye iki nasi? Beras iki engko. Piye iki engko opahku? Wis doleh pas tenan iki aku. Piye iki engko? Piye iki tenan? Mat. Anjir kok tenan. Kepengen engko aku lek ngenteni. Iya, kok yo tepak aman lho iki. Jan. Suwe. Iku lek ning kene ndak yo rahaman. Ora dikunci bare. Beneran. Kok pisan gak ini. Sobat ini ngarih di mana nih tombol ini bukan kerja tahu ponah di motor ini ke sini kan Lah, kok malah disik kowe tekan iki. jangan tani teleponmu yo sok wage HP krodok suwo ya iki. jadi lek ngenteni teleponmu nyapa yo sok wage tenan Tenan sepurane
HP ku rada suloyo saiki jagongan api jenenge. Ning cek mulu ki ora aneh ning kene anu memet barang ki yo ora aneh lho. Ora ada apa-apa, sing penting aku sing penting iki baku, butuhku karo kowe sik. Lho, apa neh ngono iki? Wis apa neh kaya ide-ide nganti yo ora liwat panggar dadi repot mual iki. Apa lho iki? Leh muar dukung aku magang lurah ki tenan kok piye? Ya lek kuwi panggah tenan lho, Kak. Wong kowe iki tak jago to, tak jago ning kampung Tiwul iki kese aku wis tak omong-omong ning nggone wargane kene iki. Kekmen panggah tak dukung to. Tak kokon munggah kowe iki kese. Walah iya. Saiki ngene, lek catu awakmu iki karo aku iki lahir tekan batin, leh mun dukung aku. Aku pokoknya sembarang sok tak serahne awakmu. Lho kese. Ngono. Lah iya. Dadi awakmu ku sebagian tanggung jawab penuh. Lah besok lek catu aku nganti dadi lurah panggah roh nyang kowe. Lho, Tenan yo. ya dek ora piye. Lek ngantek lali pitanono kowe karo wong kere ngene iki lali kok sanuan wis Alah kadung dadi. jabang bayi brak kata sigaro biak. Aku lek jenis membecek percaya wong. Aku tenan-tenan. Kok sih sekolah? Ora piye lho Kak, wong iki topine anakku to. Walah, sapa sing ngerti lek mung gawe topi anakmu. Kowe kecatus sik bagus sak sekolah sik pantes gese. Janji lho, Pak. Memet bareng kok rene. Oke ngawamu. Terus jareke Kang Mul ning kene. Ngawu-ngawu piye lho, lha wong cek mul iki dhek iki ngongkon aku njukukne apa jenenge beras sembako nang bali desa to. Kalau nang Serandul kalau rong tak dukne lho gese iki. Lah piye lho. Delok pentinge kaya ngene iki lek aku iki gesek kan yo duwe bagian sapi. Seprono sepeda iki ki takon lek ditambah-tambah modal. Oh, alah ngono to. Iya. Lah no wis puluhan tahun to. Upama mana ping 3 gesek. Nek yo sane bagiane si aku kuwi lho. Yo maton kuwi lek wis 10 tahun kuwi cara manak wis piro ae kuwi. Oke. Ya iya to. Entenono dhewe yo lek ngono yo. Aku wis selak kesusu kok kewengen aku ora diagangan sidane iki ora oleh duit tenan kewengen iki aku. Wis entenono dhewe wong kakang-kakangmu dhewe kok. Iki nyapa dadakan. Wis oke tak tinggal sik. Ya. Blabakan kok wis oleh kok telepon aku nah. Ya. Alhamdulillah. Mengapa titik kok ya wis ora karu-karuan rasane. Wateng rada enak kan. Iki memet bayang men ndi kon macane nggone ya men ada penting kok iso. Jenenge suwek ya kebacut. Tapi yo timbang ora ditene blebene lah kalong separo jenenge pangane titik edeng. Weh. Lah kok kowe men? Lah iya to, Kak. Lah tak batin kono ta aku mengke. Piye slamet le? Ya pangestune Kang Mul ora ning apa-apa, kabeh padha selamat. Alhamdulillah. Gese tak batin tenan lho ku mengke. Lah ya kok motoku ning pasti kediten ae to. Piye-piye sawahmu? Panen apa piye to iki ke? Ya alhamdulillah oleh pangestune Kang Mul, sawahku panene rada lumayan iki. Alhamdulillah. Gese dulur tuwa ki lek krungu. Adike panen iki ya melu lega ngono lho le. Sik, kok krungu aku ning kene iki gese Aku kurung kabar ki kok suwak. dibel mang dibel ya. Iya. Oh ya, suwek kadang jenenge tak kongkon njupuk sembako. Sembarang obah-obah bocah iki kae. Ngono kuwi ke. Lah lah aku sapa lah. Nah, aku udah kaya kaku lek ngrasakne suwek kuwi. Piye-piye enek wigati apa gimana rene iki mau? Ini kan yo. Sareke
Sekiranya sebisa aku yang delok keselamatan Kang Mul. Heeh. Carane tak delok sebagai selamat aja malah beneran gini kok. Awet ale ngomong anak putu. Gusti Raya kowe iki dulur enom ya ora gelem. Sambang kono sing gerang kuwi kurang ajar kowe bareng padha karo memek kuwi ta kowe kuwi. Aku iki ketarane kaya wong tua. Iya pagah kaya wong tuwek. Piye lho? Bape anak tak tinggal wong sing waktu iki kok ya gek ora cedhok ya gek malah kecewane. Oh ngono. Ya sing penting padha sehat. Rasa arek ngomong anak putu kan yo ngono to men. Terus iki ngene Kang ya. Piye? Aku iki krungu suwan-suwune kanca dulur. Heeh. Ning kampung Diwul iki kan lurahe cah wis tuwek. Heeh. Ning rayak njaluk diganti. Ya ngene mongso pilihan ganti lurah kok ora gampang lho. Oh. Cek, aku kurang tesak kasih isi bocah kuwi. Heeh. Ya aku iki calon iki piye? Kowe kan calon lurah, Ya iya. ora gate oke lho men. Yo lek ragat aku sing ngerti catu janji wong tuwa. Paket tangki yo ngingoni yo ngerokok yo wedang itu. Sik. Yo yen bolomu ora maido, kalek ning kampung Diwul kene wong kowe kuwi yo wong lebu wong blobo lho hitungane kowe kuwi. Ngono ki ora sithik lho magang lurah kuwi agate. Mane ngene ya Kang. Engko lek aku catu bocah-bocah iki saja yang duwe greget saut catu arti kon magang sing tenanan. Tak tanting ya bocah. Tanting piye lho? Tak tanting tenan orane lar milih yang aku. Oh ya ngono lho, kudu ditakoni tenan-tenan Yo, kok wis yo. sampe ngene ya. Oh magang lurah iki satu ragat ora titik. Kayak gini lho Bang. Sapi kayak mana deh saya kok 10 tahun gese. Upama aku ki njaluk bagian tak di tambah modal ya lah kelar nyalok ning lurah ki piye. Sapi le ninggali wong tuwek kae to men. Nah iya. Terus apa kok dol? Yo ngene lho Kang, karepku ki sing tak dol ki ming anake. Dan anake kan yo wis dadi akeh. Anake apa men? Arek si sapi kae mono. Sik, rungokno ya. Sapi keke majer men. Anak apa ya ora mana. Lah. Lah men, dalah sapi ke wedok ora mana kan. Aku kok ora percaya lek ra wong anak. Majer men. Dia mau majer kok. Ngene lek majeri diundangne karo mati kon delok. Kon nyubles ngono kae. Sik. Lah kowe karo kakangmu kok ora percaya iki kan iki piye kabeh? Yo ora percaya ki ora kan. Nek wayahe layak manak to sapi kae. Manake lek normal. Iki majer lho men. Jajar dipesake karo mati majer. Lu kresakno kono kok. Jenenge majer iki ora manak lho men. Kowe iki kok dunung kok ora wis gerang dia mau majer kok. Wah, aku tetep ora percaya. Majer ki kalau semono ki wis kowe adremi lambemu tok. Lah men, jalek. Lah kowe dhewe majer kok ora kena to? Yes, waduh kan dhewe catune arep pangan. Wah. Kalau semono kok wong tuwek kok dadi wong tuwek ora layak diakoni wong tuwek. Lah aja karemu dhewe men kowe men. Wis ta iya, anganen rakso. Sampe Yes, gak kok dhewe. Men, kowe iki karo dulur lanang aja ngono. Aku ki ngomong ki tenanan, tak omongi. Sapi ku ki majer lho men. Majer nek omong aku ora Kowe percaya. iki kowe iki mau piye lho men? Gerak-gerakan wae sampe sapi ku majer malah kusi. Pasar utane iki kok nyane itu. Cek kowe men. Cuk, kowe kudu gerak-gerak ngono. Cuk, kowe iki gerak-gerak yo. Tapi bekas sih, ora ana nang tuwa. Alhamdulillah. Dene arep sarwa njaluk bayar iki. Jadi cekake ngomah dilebokke ngomah udah sini mah. Wah. Keranjingan tenan ane bocah iki. Lah kok iso karek siji setunggal ki piye lho ceritane iki suwek. Wah. Piye lho iki bocah iki? Oh, dadoro ora beres tenan jenenge suwek. Wis njaluk opah. Mah
Dilongi siji setugel hitungane iki. Alah, wah. Jane kowe iki gedhemu iki perkara disebul druwo apa piye to kok. Bocah kok ora ndutek lho. Lah yang glinding ae mangke. Lah iku Memet. Holomu keranjean tenan lho Met iki.